Niken. Engko bar iki tak tekne kabeh sine. Oke. Ya Nduk Niken. Ya. Ngantuk, Nduk. Oh Niken niku mboten nate ngantuk. Kok malah manja ngono saiki. Semangat ayang. Ayang jar. Niken. Ayo, Duk. Niki asli. Nduk, Niken. Nggih. Tak tanya. Pripun, Rom? Kowe rong kenal ta karo iki? Dereng. Kowe kan sik serawung sekali gitu karo. Inje perdana. Hati-hati loh. Ini tadi mic-nya habis dipakai sama dagelan itu ya, Maya? Udah rata. Baunya lo ndak enak, gudal tok baunya. Itu bukan Itu apa kayak kotoran di gigi itu nempel di sini semua gitu Oh, loh. jigong. Jigong aja ngono to kan iki ngono. Tadi Mbak Nanda kerasa nggak Mbak Nanda tadi mic-nya bau-bau? Nanda sembarang seneng kok dadi ora. Itu mungkin kamu menciumnya keliru. Jangan-jangan ababmu bendal itu. Apa enak abab bendal? Ini gimana Romo? Ya kamu kan belum kenal kenalan Iya. dulu toh. Oh kenalan dulu ya. Iya. Oh ini yang dinamakan pelawak. Codot. Kok codot? Jangan codot Dodok, dong. Pak. Orang ganteng-ganteng gini kok dipanggil codot sih. Perkenalkan, aku Aldo. Aldo iwak kebo. Panggilannya? Kebu. Oh iya. Kamu siapa Niken ya? Iya. Rumahmu Kediri ya? Iya kok tahu? Ya, aku follow kowe berabuk fallback kok. Alah. Hanya Kamu dagelannya namanya kowe iki Kebo di ya? follow apa ya? Gada pak. Follow ndi? Follow gada. Dia punya IG atau TikTok sih? TikTok ada, IG ada. Oh, kamu udah follow aku? Iya. Tapi belum aku follow back? Iya. Ya kali ya, kamu siapa? Ya. Masa kamu nggak tahu aku sih? Kecuali mah kalau kamu tuh ganteng, Ganteng. terus putih, banyak uang. Menarik. Lah kamu aja PP-nya kebogiro kok. Oh combe kowe iki yo. Udah gemuk puret lagi. Urut diasmu tapuk kowe. Itu siapa? Ini itu monyet dari alas ya? Itu bukan monyet. Ini Apa? namanya siluman gonggo. Oh, siluman gonggo. Atau di Facebooknya ini, Facebooknya namanya siluman bekicot gosong. Ya Met ya? Gak. Kenalan sendiri. Itu Amitabh Bachchan, bintang film dari India. Bintang film lama tahun 80-an. Oke lah, enggak masalah. Kamu gak kenal aku enggak masalah. Ya udah. Ya udah, aku nggak kenal kamu juga enggak masalah. Loh, aku juga nggak kenal kamu juga nggak masalah. Kamu nggak ada benefitnya di hidup gue. Coba lo ditanyakan, apa ada ini yang kenal sama kamu? Pasti ini semuanya nunggu gua. Ini nunggu gua. Lo mah jangan kayak gitu. Ini semua orang pada nunggu gue, bukan nunggu lo. Kan Lo enak aja lo ngomong lo. Ini fan gua semua, coba lo tanya lo. Tanya lo, lo combi, tanya. Oke, siluman ketonggeng. Nah, Bapak pertama. Ibu, Mas-mas yang ada di sini, ini fannya Niken atau Komet? Niken apa Komet? Ah, budek ini. Lah kamu yang telinganya. Coba sekali lagi. Niken apa Komet? Ya dah. Itu telinga kamu yang bisu. Telinga bisu. Telinga itu kopak. pilihannya kopok kono. Kopong. Kamu nggak mau kenalan sama aku ya? Ya, habis kamu gitu sih. Kenapa? Kamu dulu kelas 5 itu siapa yang gendongin Met, kamu? kowe tak mirane. Emang lo? Pribon, Pak? Dek demenane dirayu. Niku. Dirayu, camanja. Oke. Rayu. Sing ngopeni kecil aku dadi ngerti. Kurang belum kenal juga marah-marah. Nggak bilang yang baik lu mah. Met, Rayu. lek dimanja manut. Oke. Nembang sing manja. Oh, nggih, siap, siap. Mana bisa nyanyi tuh. Aku sing Orang musik wajah aja kayak luwak. Siapa lu, Pak? Itu dalangnya. Leh, lambemu kowe nyamuk kok kelon aku. ini. Dalangnya. Tidak. Menghina kok so. Piye to Niken iki? Enggak, bukan dalangnya. Kamu. Aku. Iya. Wah, nyenyek kamu. Aku Kowe, kan Pak. garangan. Ketorone awakmu ning nyawange aku dadi kleru ngomong ngono lho. Tang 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 tang. Niken. tang, tang, tang. Oke, enggak kenal enggak masalah. Dengarkan suaraku. Ngulek manut ngulek. Konco-konco. Cirin ya. Kamu nyanyi lagu apa dulu? Apa? Kamu mau nyanyi lagu apa dulu? Judulnya aku nggak mau kalau bukan lagu zaman sekarang. Boleh aku bisikin? Iya, boleh, boleh.
Modus. Ngerti? Met, Ora. met tak mirino. Nggih pripun? Aduh, Pak ganggu terus. Kenek to. Nggih. Ya, kenek. Siap. Ya. Ora apa-apa. Sing Oh, guri tadi malah mau nyanyi Met. apa lah? Met, Dalam. nah, Napa Pak? Diguru. Kan lagune sing mesra. oke siap. Pupusine langsung. Met, Mama. Bulak balik rono. Kalau sampean ditimbali Pak Sun Gundul. Pak Sun Gondrong ngapunten Pak kleru neh lho ngapunten. Mboten gujek-gujek. Ngawur rek. Wong ayu. hati-hati. Apa iki sak tenane? Mending ngerangkul kowe gitu. Kalau kita tingginya kan sama. Sama, iya. Kalau sama Mbak Nanda kan kamu kan Mbak Nanda kan ketinggian, jadi kamu tuh lihat susunya Mbak Nanda, ndak boleh. Wah. Kamu tuh cocoknya sama aku. Niken, kamu malah jangan bilang susu, nggak boleh. Oh, Itu kurang maaf. sopan, jangan ngomong susu ya. Nggih, Pak. Lagune dia apa salah iki? Jangan, itu aja bagus, pupusin langsung itu aja. Ya salah. Ya wes. Udah. Sing penting kena, Met. Apa iki Penghayatannya ya. tenane tadi kebutuhan lagi. takdirku sing jauh. Dangkrek, asu iki. Wes kadang mati rasaku. Parane rono. Lah kowe kebutmu. Lah iki duh kowe mendhu, Met. Pangane Lah kok keplake ning sirahe dodol melu kono lho. Rungokno tangisku becike kamilunga saka uripku. Penghasilannya nek Paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teko Kamu ndak kuat ya? gawe lara marang tresno Kucing aku. Iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepane yen gawe lara atikmu. Wes kene anduk kowe ne, malah kok nggih jarake wong wedok. Kuwi pusapa? Iki Aku pusapa keringetan. ngawur. niki pusaka Pusapa? walah ambune Pusapa? Pusopo. Pusapa itu pusapa. Senes pusaka. Pusapa maksude empune sapa? lah sing ra ya sapa Empune iki empu gondrong. Ya ndak bangun nek iki. Iya, iya, nggih. Manut apa lagi? anu sampean mawon Dek Itu aja lagunya. lho yang ditunggu-tungguinan sampean Kan Oh, bukannya kamu ya? mboten titip rogo. Oh, ya ya ya. Iya to. Kula meneng ae Pak nggih, reca. aku ya titip kan Titip apa kowe? titip rokok Pak Titip. Kamu kenapa, Seng? Aku udah boleh bergerak sama Pak Sun Gondrong karena dia adalah ketua. Apa? Oh, kamu udah di Kuta ya? Hah? Aku dikutuk kok kotak-kotak gitu. tuh tuh Adanya bes-bes. Apa kowe? ya iki Pengen nyek wong kowe asem. Titip rogo. Sayang titip rogoku, titip rasa tresnoku, senang iki mong kowe sing ngerti. Dadi kanca critaku sepanjang uripku. Lintang suwan ngancani suwan sampun nyeseni padha
Gitung Manggala niken sailindri. Gamelane Pak iki tak dukne. Sing laras dhuwurke mlebu gaden bekunang ngono. Ngene. Nggih. Sarong jagung. Ya, tintingane Pak e. Sarong jagung. Sarong jagung abadi kabacat tresna tarewangi karepane jiwa ragam laku ngato tan Rasulullah watane sasandingan agami sang semrasaku senadyan munggah gunung Norawaka watane tan sasumanding mangetan sahiling sarong jagung rasane kabatan tresna yen tan marah sedina kaya setan sarong Joget Jawa. jagung abot Gambyong, rasaku. Ya. Sarang jagung abadi kabacat tresna tarewangi karepane jiwa ragam laku ado tan Rasulullah watane sasandingan agami sang semrasaku senadyan munggah gunung Norawaka watane tan sasumanding mangetan sailing sarong jagung rasane kabatan tresna yen tan warah kaya setan sarong jagung abot rasaku. Jayu. Mengonek seraming kena tak lilani Bali ya. Nek aku rung lila ki ora kena bali, engko ndak penak ning awak. Nggih. Mau rak sing diarep-arep sampean nembang Jawa. Mau rak wis full dangdut Nggih. kan. Sampean tau tak gekne tembang rembulan kasmaran kelingan. Nggih. Ya kuwi ta. Dadi aku karo sampean ki tandha kasmaranku karo sampean ngungun ora kok jenengke danan perkara secara fisik ning lehmu budaya ngono. Nggih. Ya, ya. Rama. Mula tembange bapak sing tak gekne ning awakmu kae tembangno. Iki garapan bar ki engko kena pamit bali ya. Siap. Disampaikne karo mama ya. Nggih. Pake bali sesuk ngono. Nyapa kowe guyu? Guyu aku bodhokane. Guyu kowe bodhane aku. Endahing pasor yanmu wong kuning. Lah. Ki ciptakne bapak ben kok tembangke kabeh padha keperanan kok no. Ning langgam terus dindangdutke dangdute kalem lho Mer. Ya nak, kaya apa? Endahing pasar yanmu wong
Brebes milih to nek ning ngono kuwi. Ora perlu kowe iki ayu. Aja nggumun karo samu barang ya. Aja nggumun karo wong lanang sok nek golek bojo tak aku ngerti kelairanmu to. Kowe tak hitungane tudono aku piye sirahe, piye kelairane tak hitungi. Men ra kleru. Nggih. Ya. Nggih. Golek yoga penak, Nduk. Kok yoga to, Mo? Loh, yoga ki areng ragati lho. Ya aja yoga tapi. Lah piye? Ya Ngenyek kowe iki pengusaha. kok. Kuwi bapak-bapakku sing nuntun pe cilik kok. Sing penting bojone sok ora dalang, Mo. Lho. Aja milih dalang ora Aja milih bener. dalang, domongi dalang ki bojone akeh. Lambemu. Lambemu. Yo eneng sing ngedani biyen saiki wis ora eneng Nduk. Aku ki wis mung kari makarya nuntun sampean Lah barang. nggih jenengan niku gari napa? Solawat, ngaji, salat ki to, Mo. Ya ngono kuwi bapake sarungan neng omah ki ora. Lah sarungan tok tapi. Isin aku guyon karo kowe iki. Ngono. Aja aling-aling. Aja aling-aling kene ta sawang tak sanding sliramu lintangan ning dalanging kalbuku dadi arang ning sapi
Nggih ta? Iya wis. Amit. Dadah. Dah. Diangkrik. Guyu karo Pak cah cilik-cilik gumun nang ngono. Kok saiki kok guyu-guyu aku. Pak ketinggalan zaman loh masamu. Ya, kowe sing umure sak kesare niken iki lemune sak kesare niken ya, Nduk. Yo, Yolanda. Niki sik cilik Pak nggih dadi ora pati cetha ngoten. Ya jumenenga. Kisane mung guyu kalih Mam. Terokno Mbak Niken ya. Awas engko glundung malah. Kowe ro tembang Wisa Tresna wis ditembangke urung? Urung ya? Wes. Apa? Cublak suweng iso. Apa sirmu? Aku manut ngono. Aja langgam sing dawa, tembang sing campur musik ya. Napa imbang ngono? Malih. Apa? Imbang ngono. Oh iya, imbang ana katresnanku. Heeh. Momong lare ngeten iki angel, Pak. Kon sinau mbekanan terus. Kon sinau dolanan HP, game. Dadi kula ngomeli momong ngeten iki sing penak momong sing eyang niku lho, niku rada penak. Pun. Sak mene-mene iki angel. Ya imbang ana katresnan ya, Nduk, mangga. Nah. Tintingane Mas. Asik. Ya ngono joget awi-awi. Ser. Konsentrasi. Aja dungu. Lah kesusu kok ya ora. Lah aku wis kudu nafsu. Santai lho kok. Haus darah kula. Ayo ndak, rayunan. Wah. Mepet yen Anda mepet mriko, mepet Mas Komet. Lah, sing lanang cewendek ya ra kaprah. Tembang asmara mengalun ceria merasuk sukma membelai jiwa. Kok malah geber-geber piye to iki? Tak kira kono ya tak. Iya, tuamu. Mereka sudah tunas nan ceria mendapat cinta seorang. Tangannya tak idoni tenan. Ambune. Mambu Kaya lengo gas. ayo engko dinget nak mambu. Dingeti jangan menir tapi kok dinget. Ayo, Komet. Kau sajikan. Lagi iso no Pak. Ya wakmu kono. Aku ora dunung lagu kuwi kok. Lagune yang lain sing gaul lho Pak. Kuwi lagu tahun Kowe piye? nerokne ya. Kau sajikan untukku hai perawan. Kau sajikan untukku wahai perawan. Kau ku makan Anggur cinta. Kan Anggur cinta. salah ya aku ora ngerti lagune. Apa dipangan iki? Manisnya memabuk. Manisnya memabukkan untukmu. kok untukmu kutuangkan Kutuakan dalam cawan tok. Coba awakmu ngerayun nada piye? Oke. Lagumu dhewe. Lagu kula. Nadane apa? Satu nada Mas. Yo dadak nyekel tangan ngono. Arep satu nada dadak nyekel tangan. Lah oleh ora nak oleh aku Yo yo oleh. ganti. Kersane to Pak cah nom Pak saniki Lagune apa kuwi? Anu Pak, malam terakhir. Malam terakhir. kok malam terakhir apa kukup Tak dapat tidur. Asik.
Malam ini Rumah. Ani. Rumah. Ani. Kamu tak ada. Ani, di mana kamu? Di sini. Roma matane ra ketok lho piye? Dhuwur Mas. Ya piye carane wong lanang to? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Sweet sweet. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Sarinda. Pak kula pripun Pak niki Pak? Nyapa Pak Lurah? Kula pripun? Kula mboten nenten bagian Tak apa-apa. pacakan kowe. Kowe yo lek gandengan. Kita dadi kursi to, nunggu. Heh. Ayo dah. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Nyuwun sewu menika sing wedok bar tuku kethek Bapak Ibu nggih. Hei, Jenenge penyanyine kedhuwur nak gandeng ngene ya piye caramu wong lanang kudu duwe akal pikiran to. Lah kok nek dadi kanca ya nulung no kudu. Kowe nulungi aku 50 nek gelem 50. Ya, tak tulungi. Komersil meneh. Timbang aku rame popo tak. Ngene muternya ya angel. Oke, tak macet. Aku pun Aku pun Nah, begitu iya, ini tak lelap aneh nih. terus dah. tidurku sebelum Pindo aduh nyeples iki. Aduh, wis aduh. Ketara iki mambu basin awak. Aku kok mampu ndok asin. Kene sing senep ae biasa. Sing antek teko pulung ati rasane. Guyon Pak, guyon kula tak mendek. Ya, ngono. Neng dhuwur. Dhuwur. Mesti kok dawuh Romo. Neng dhuwur kene. Lah aku ora nek bagian popo kok. Lo ngadeg Dadi jaran. ketuae ngono kuwi lho. Telunggal-lungguh urung nyambut gawe lunggur masamu kok. Aku pun begitu yo. aku pun begitu Ambungan komen. Muah. Ah lu kok ngambung ngono. Tak Ora merem ora. tapi merem ya. Kenane ya? Janji. Janji. Iya, Pak. Tapi kudu merem. Iya, iya. Soalnya lek melek kula Anu, ndredeg. Surprise ngono ya. Merem sih. Kiwanengen lho Karo iki. aku pun ngono. Merem sih tapi ya. Aku pun begitu merem. Bar iki ditembak ya gelem ah. Tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Piye Mas? Kok kaya Bajingan. kaya nek brengose to. Kamu belum kerik ya? Iya. Kok sengkring. Ih, muga-muga ora diambung ulo. Ya lambung neh, penak ora. Dah. Piye rasane? Kowe gak pengen nyanyi terus diambung? Aku usah. Oh gak usah. Aku nggak ingin. Oke, Aku aku kalau ini- dicium aku nanti nafsu. Gak usah, aku nggak usah. Repe langsung merem neh. Ben dicium Nanda. Wahai sayang, jangan kau malu, tiada orang tak. Jadi wis tak karang tenan to. Mesti kuwe manusia penuh gaji. Gaji diasmu. Minggat tau. Nek wong Roma kok ora apa. Ayo sewedok repe apik ya. Wahai sayang, Dalem. jangan kau malu, tiada orang lain tahu. Ayo nyari men. Das korek tok. Oh, wahai sayang,
tampakkan wajahmu, tiada orang lain tahu. Aku malu pada sang rembulan, ku takut dia mengadu. Kira wis mesra to? Nggih. Mesra, kowe ning kono sik le ya. Nggih. Coba lho, jangan le lho. Nggih, nggih, manut Tempel ketua. ngale. Ketua galak men. Galak. Kalau digelak ngaku kendang, ecenan komet sirahmu gilu-gilu ndak. Nah, ya. Sing wedok kaya Sri Kandi, sing lanang kaya Sri Bombok. Ya ben tapi kan api. Enak lho. Kowe arep nembang apa? Niku spesialisnya joget po. Dot, codot. Matur nuwun ketua codot. Mboten jenenge sapa to? Niki dodok. Codot. Dodok. Lek cedhek to CRD. Lho nggih, ya cedhak itu. A B C D tadi nggih D ya kena, nggih C ya kena. Pun mboten masalah, sementing kula cair. Lek mboten codot napa-napa. luwih dhisik ngono lho. Oh nggih, nggih. Kula gandengane sinten niki? Lah ya sirmu sapa? Wis niki to. Niki najan to Lho, lemu. kok tak gandeng ini, Tapi Dik, nek joget luar biasa. Powernya ditambahi Joget sedikit. apa? Niki joget napa mawon? Kene. Nah, itu. Wah, disepit tambah lagi. Wah, oke saja. Cimo anu aja dipeliroki. Aja dipleroki. Ngas. Ojo kowe ngadeg ndak. Ning kono ndak, sisi ndak. Dah nyapa to wi? Wi lho, aurat wi lho. Ya, Cici Jimo. apik ya kene iki. Saiki gaya jane ya. Gaya kesel ya le. Nggih, mboten kesel asli ngenten iki acting tok. Umpama kok enten gampelane malih ya tetep saged gerak mawon. Mas aja diplera. Kowe kan ngene, kowe aja njaluk ngene le. Jangan berhenti sebelum bekerja. Nah, gitu loh. Monggo pesan-pesan terakhir, Pak. Nek jenazah iki opo iki kok iso jenengan kok kowe ngono ro, kok jenazah diberangkatkan. Mboten. Dah, ngadeg kok. Wis kita semak. aku wis ngadeg kowe gak roh Ngene lho ngene. sing roh mok aku karo Gusti Allah. ini tak warai. Ambekanmu ben ra ngongso-ngongso. Ngombe Mas. Anu bagusi cai. Bagusi kemalan ben. Ya, pertalit. Ya gini. Ya gini. Ngadeg kok dil tak warai. Ilang. Rasane kok ra iso mari. Mboten iki saged tarik nafas. Lepas. Nah, gitu. Tarik nafas.
Kedahe ngoten mau dadi nek umpami Nggih. tiyang mboten olahraga, mboten sering niku pernapasan mboten longgar. Perlu diatur ya. Nggih to, lari paling ndak lari-lari pagi. Lari pagi ya. Seperti lepas. Wah, lali kula. Ya nyekso padha ae. Lali ya. Pun mboten ngasangke niku wis tuwek mo. Aja ngomong tuwek wong ki aja umur ki tidak jadi masalah. Lah, yang nggih. penting semangat kerja. Semangat. Kula semangat cuma tenagane niku pun sudah kathah. Tenagamu kuwi rong sulemu ndagel kok. Lho, kula pun 70 tahun lho mo. Lambimu. Harus ditambah. Ya, Met, Ditetes. buka celok. Mengapa? Lho, Mengapa? lagune Sodik ya lho. Oh, Sodik ta Surabaya. Ya. Arjun ge dicuplik titik-titik mengko sing lagu utama tak titohi. Suaramu kan apik. Mengapa dalam perjalanan cintaku. Balik, cengkoke kurang munggah. Cengkoke kurang munggah. Perjalanan piye mau? Ngono anek kuwi no. cintaku. Niki ta? Selalu ada yang merintangi Titik-titik ngelakune. pada diriku yang hina. Tahu enggak? Angraja taji mansala penangukut panca ndriya sayakti dewa utama pamong ingkang para suci aduh lae doh ban ora tatya ayuning pawana tlodak ngendikane Mingat pikun sang solae. dening panontan upama Kakang Semar nggonmu tansah aweh wujuding panglipur satemah bisa ndadek kelet jaring panggalih Kakang Badranaya ae Bapa Bendara lanangku dhewe mbregegek ugeg sadulita mel-mel eden kula niki dapuk kula mung minangka dados pamong. Oh, pamong niku golek menenge sing dimong. Napa sababe sawetawis ndika Bendara kula Raden Bagus mboten kersa angandika monggo kula aturi paring dawuh. Mbok menawi kula sembada saged ambabating rungkut tangoboring pepeteng ambirat sukawaning Tyas Bendara kula Raden Arjuna. Wisik kang tak tampa
ana wujuding wahyu kang bakal tumurun kang denarani wahyu purba sejati kakang ing mongko nganti tekan titiwanci dene iki durung antuk wengan ana endi papan dununge wahyu bakal tumurun ae Den monggo not kedheping netra grejeting nala jangkang suku dipun budidaya wonten pundi papanipun wahyu Gus monggo kula dherekaken Den oh ai manjing wana gung gegerutan rengket singa punang kayu kekayon pang tepung sambung sumambung saben kasliring angin swaraning buron wana ora singa handaka kenas ajak lutung samya memana bibisa tata jamuh kowe mangkono pangucap batur padha piyak suminggau kritik sumlamar gandane kang jaeng katiyekti kae dudu wong ala nang wong tedhaing semar masih mati wijilingan dono mari aja to kang nganti kakebok sarirane nadyan kapiteko layangane bakal gedhe waladeke mirip yak sak tobrak sembuh dadadi acung kanthek lampah terus sangat bagus nadang lakune reksa lanang metu saka grumbul arambuté modha-modha klengsleh bantala kanthi matur ana satru kacawani kula dicak-cak
yaksa kurupa Pristing Narendra yaksa aku kan maywana lengkang gambi para marang Yesus